Pokoknya aku sih tuh trail sing wingi yo. Oh, beres Pajero tak tukokno sembarang pokoknya kon manut ambek aku ya. Heeh. Wis ayo. Iki kita jalan-jalan ya. Wis talah pokoknya ambek tante ku aman-aman ya. Pokoknya manut ya. Astagfirullahaladzim, wis nang brondong di India reku jelas diperes duweku. Gendut kok temen-temen. Tara Gebetan baru nih. Kok dek buriku. Kok ganteng kok pinter kan niku lek Jelas ta, Bapak itu udah pinter kok. tapi lo gak tau hirin sik teles ukurane. Ya Bapak masa aku metu 3 dino, 7 dino sak karepku ta kok. Masa idah aku 3 wulan ndut. Wis Bapak, aku kesepian. Lah Masa kan koyo duwe iki lho ya tetep gak tau hirin. Jarno lah aku sih kon Siji kok nopo ae. oleh sembarang kalir ngomong oleh sembarang kalir ya. Seneng ngene. Lah kok Mas Jenter tekan ngono ya apa sih di? Ya Allah kamu bahagia nengen kesenengan ambek tante iki kesenengan ro apa ora? Lah aku delok tertekan wajah. Ya ampun Dit. Aku gak usah ngurusi uripku. Iya. Terano Dit. Aduh Bapak aku. bangan wis Bapak masa apa sih aku duitku mumpung akeh. Iya, Brondong wis kan. Iya, percaya aku mbek kon. Wis salaman oleh mbek Brondong. Wis gak oleh. Oh, Mau rebut ya wis, iki. ya wis. Iki sik brondong sik kinis-kinis sik suweger. Iya. Mlebu teko fresher. Ayo. Ya wis. Aku selanu kok no iki sepeda. Iya. Iya, Mas. Lah sing Pajero apa barang sama aja iku tok lek njaluk nang duwe bok iki ya. Iya ta, jelas ya. Wis jangan kono, jangan nang Batau Hiri nyekar ya. Iki aku wis ora terkesima mbek abahmu. Iya, beneran. Brondong. Iya. Aduh, kok ono manusia koyo gendut ngono. Ya Allah, tuh kan iki mek siji.